gatene ati ndang gawe no kopi dasku ngelu ket wingi durung mari yen dikongkon mbok yo ndang dilakoni aja tambah mbok tinggal nonton TV yo Mas mbok yo kowe ngerti duit sing endi digawe tuku kopi belanjane rambut janji bumbu dapur kabeh entek garidrasi aku isi betino ditagih sok kapan utangmu mbok sauri Sare wangi kerja nganti bengi nanging kayane ya ora mesti tarelani mikir tekan bali nanging kayane ora mesti Ayo aku yo ora kuat sajane aku yo emong lereng kepengin duwe sedan mengkilat omah sak miliar lan omah tinggal aku wis ora kuat sajane aku yo mau melarat golekno jamu pegemaran sapa ngerti bejo dadi wong komerat amin Kembali serta musikan ada musikan ada Chris Audio Motor asoy rene yo tak kandhani aja mencap-mencap gatene ati ndang gawe no kopi dasku ngelu ket wingi durung mari yen dikongkon mbok yo ndang dilakoni aja tambah mbok tinggal nonton TV Ayo deh Mas mbok yo kowe ngerti duit sing endi digawe tuku kopi belanjane rambut janji entek garidrasi aku isi betino ditagih sok kapan utangmu mbok sauri Sare wangi kerja nganti bengi nanging kayane ya ora mesti tarewani mikir tekan bali nanging kayane ora mesti sajane aku yo ora kuat sajane aku yo emong lereng kepengin duwe sedan mengkilat duit sak miliar lan omah tinggal aku wis ora kuat sajane aku yo mau melarat
Iko